kerokan iwak odong pindang teri rada sombong sing luar negeri sing sapa arane mama jara ayai kaya wong bule rambute abang warnane disangka bule beneran padahal dadak semiran mama jara pendek-pendek bisa kaos cingkrang sing gawe ati merangsang tangga patur pada ngecebres disangka nok ijem stres ngomongnya sedalan-dalan kanggo bahasa bisa kaos singkrang sing gawe ati merangsang mama Ipa sing paling sayang mama Ipa sing paling orang mama Ipa
sombong-sombong bisa ngadirake sira bali sing tai man mama rere aja celingok-celingok bae sadar dikit mama rere celana pendek bisa kaos sintren sing kaos sing keren sing gawe kakang merangsang mama amel tangga patur padang ngecepres disangka warti jam stres ngomongi sedalan-dalan kok bahasa Taiwan ya warti yang mewar kedokan pesek mama jahra sing paling borak.